Pakai badhe katuraken dumateng Kidalah Ki Basuki Simo Wijaya Pratondo Pagelaran Ringgit Kono Kawitan. Monggo menawi beneketu wisadina putra ingkang ngangkat mikul dhuwur mendhet jero piyambak sepuh nggih bilih warisan saking leluhuripun diserobot yang menika bisa jadi badhe ngetok awi apa kepala kadhe dayane kangge nglaksanakaken tiyang sepuhipun mangke ing swarga. Mungkin mekaten nanging dadi atus sedina mekaten ditanya matur nuwun. nggih badhe pamecah bismillahirrahmanirrahim. Nggih,